Allah sasambahanku rintanan ngalah manglimang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh wirid, kademen ta Bapak Ibu? Kademen, ngecemas, sami kula nggih ngecemas. Dipun ulangi malih nggih, dipun nambali malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun ingkang jawab salam kula dongakne kathah rejekine. Sehat badane, panjang umure,
lunas utange. Alhamdulillah banter tur kompak. Matur nembah nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh wonten ing tlatah Lawak Prambon Nganjuk. Ugi ingkang kawula hormati ingkang hameku gati dalu menika panjenenganipun Bapak Syayuming dan Ibu Uji Lestari. Ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit inggih menika Mbak Tiffany Linda Evangelista SM kalian Mas Rinaldo Antonio Syaputra SM. Ugi ingkang kawula hormati tamu undangan keluarga agung ugi warga masyarakat ingkang dalu menika sami rawuh wonten ing dalemipun Bapak Syayuming dalah Ibu Uji Lestari. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Syayuming dalah Ibu Uji Lestari anggenipun dalu menika ngawontenaken tasakuran pernikahan inggih menika Mas Rinaldo Antonio Syaputra sarjana manajemen kalian Mbak Tiffany Linda Evangelista sarjana manajemen. Mugi-mugi sabibaripun pahargyan dalu menika panjenenganipun Bapak Syayuming kalian Ibu Uji Lestari tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, pinaringan kesehatan, tinebena saking sengkala rubeda pinayungan rahayu wilujeng slamet. Kagem pinanganten sarimbit Mas Rinaldo kalian Mbak Tiffany mugi-mugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal pinaringan putra ugi putri ingkang saleh ugi salehah Allahumma amin. Bapak Ibu, alhamdulillah menika jawaipun sampun terang menika mratandhaken Gusti Allah sampun paring rejeki dumateng keluarga agung ugi panjenengan sedaya ingkang sami rawuh. Boten kata lumpen ingkang mirsani wonten live streaming YouTube. Nyuwun pangapunten menika kula radirandat agak terlambat karena masih di sini keadaannya masih hujan. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Bapak Ibu dipun pirsani sesarengan menika pasugatan campur sari Mayangkara nikah Salindri.
mana buat Mayangkara? Aduh, bar kudanan kembloh kita. Loh, yogone nggih ganteng-ganteng nggih. Apa mana MC-ne nggih ya? Boten. Sapa muni ora mo? Boten. Sapa muni ora? Boten. Ora ya wis. Yuk, kita panggilkan artis dari Campur Sari Mayangkara selanjutnya ada. Oh, artis dah duduk ya. Bukan artis. Yuk, ada Putri Lope Mayangkara niken Salintri. Lah, sumangga. Halo Mas Bambang. Halo Mbak Fitri. Terima kasih banyak. Sama-sama. Ngomong biasa wae. Oke. Ada Putri Lope. Ada Mas Bambang Bau. Lowo. Balowo. Mas Oke. aku namikku Mas. Enak mana? Enak iki ya. Kasaman dengan
mandekmu lah. Ora penak, Mas. Lho. Apa mergo ora kondo-kondo? Ora cacah yo ngono kuwi no. Saking suwine ora ketemu mandek semaset kondo-kondo. Ora Mas, sajake kok kaya rada piye ngono karo aku. Ora ngono. Maksudnya dia kadung joget ngepasne Romo. Aku ngene lho Mas nggih. Ya aku kadung ngene, Bang sampe wong uhunan. Ora iso balik iki piye Mas? Gak iso balik, balekno. Balikno to Mas? Sing ndi. Ngene lho aku. Pas ngene. Heeh, sampean ke piye Mas Masan? Ya aku pas ngene, pas ngene. Ya lagune Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Kembange ati. Semoga mempelai berdua Mas Rinaldo Antonio Syah Putra Sarjana Manajemen. Tiket pesawat boarding kalian Mbak Tiffany Linda Evangelista Sarjana Manajemen, mudah-mudahan mendapatkan bunga kebahagiaan. Amin. Gitu, mengarungi bahtera rumah tangga diberikan lancar rezekinya, bisa melewati semua badai dan ombak liku-liku kehidupan. Amin Mas ya, alhamdulillah. Ini jane gendeng Amin, biasa ya. rasa Doa itu harus diamini. iya nih rasa ngono ora usah kok. Dong aku mandi loh Mas. Amin kuwi. Nyapa ta Mas? Dolan ya? Jordan, my mic and the motor. Miknya Tambahin satu modal. lagi ya Jordan nggih jagani. Oke. Rasa nesu. Ora rasa nesu Mas. Wong njaluk mic kok mbok sutelne kembang api. Sabar Mas Bambang ya. Oke. Kayaknya gila Mas mikir sampean Mas. Ya iki mau kan mergo anu to. Bar dicekel api tadi. Oke. Terima kasih karo mlaku ya nek mergo cuacane ya mau udan, kanca-kanca son biasa lagi toto. Iya Mas, aku kayak mau meh kepleset to Mas. Tiba gak? Enggak sampai. Tiba no sing apik tiba. Lunyu Mas dalane lunyu. Yo kudune ya tiba, kudu sampe bubras ngono kae no kudune. Aja to Mas kok sia-sia men sampean karo aku. Ya ampun Mas. Ora aku waplok nanti kok. Iya. Ora sanange tak tembangnya tak. Wis tak tembangnya kacang. Nggih, matur nembah nuwun kala Mbak Putri Lope-Lope sampun ngaturaken Kusumaning Ati katur kagem pinanganten Sarimbit dan juga Bapak Kyayuming kalian Ibu Puji Lestari. Nggih, alhamdulillah Bapak Ibu remen nggih dalu menika nggih. Ditanggapne kalian Bapak Kyayuming remen nggih. Alhamdulillah didongakne mugi panjang umure nggih Pak Bu nggih. Rezekine nggih kathah amin. Ya, nanjake waranggana salajengipun. Ya. Dan juga live dari TikToknya Bopo Soleh, matur nembah nuwun tolong gift-nya buat Bopo Soleh buat beli HP baru katanya nggih. Kasihan buat beli HP baru Bopo Soleh. Yuk, dan saya ucapkan selamat malam Bapak dari kepolisian, dari Polsek, dari Polres, dari Koramil, dari TNI, matur nembah nuwun rawuhipun semuanya aman. Yuk kita tampilkan ada Ridwi Mayangkaraniken Salidri lah sumangga.
Mas rempah aku. Piye, Mas? Gingingen. Wah, Mas nyuwun sewu. Jenenge Aku- Mas asli Banyuwangi nggih. Kalem wae. Wah, aku demen sing banter ngene kok, Mas. Heeh. Penak ta lek banter. Penak aku joget mak jedul. Dewa Tresna. Dewa Tresna. Muga-muga nggih. pinanganten Sarimbit Pras Rinaldo kalian Mbak Tiffany pikantuk anugerah cinta dari Dewa Betul, Tresna. nggih. Iki lagu iki mengibaratkan Mas apa Mang jenenge? Ronaldo. Sik Mas, kok Ronaldo? Oh, Rinaldo. Ngawur Ronaldo Wati yo. Rinaldo. Heeh. Bapak Ibu monggo panitia menyediakan teh jahe. Iki teh. Sama karo bakul. Mbak. Wah, ya tak kira lek gratis omae ngono meneng ae kok. Nggih, pokoknya semoga berbahagia selalu Ya, nggih. buat Mas Rinaldo dan juga Mbak Tiffany. Heeh, dongane sakinah mawaddah warahmah ya, Mas. Ndang gek duwe momongan. Putra. Lah iya to. Aja momongan kok nek tanggane dimongne Mas Rinaldo. Oh, lha sampean kok dimong Mas. Ya gelem aku. Mas sing ora gelem. Lah ya Pak. Terima kasih ya Mas Bambang. Oke, sama-sama. Nggih, Bamai. Lah rumah sama aku teletabis. Matur nembah nuwun kalau wau